tetes sing lumu tiba lemah dadi sangar tiba ning watu dadi angker nelesi ragamu gonyehake kulit ngetasake balung di sini-sini tak tuturi mara padha rungokno laku jantraning urip menungso kabeh kuwi sejatine mung ana telung tataran lair makarti banjur mati ya mung tumraping para linuwih telung tataran mau ginayuh kanthi sampurna kelairane bisa wujud menungso sakwutuhe kang genep sawise wiwit makarti bisa nindakake kewajiban jejiban kang bener lan becik kanthi rampung mengkono yen wis temeka dina patine padha gayuh bisa mati sing sampurna